Diteruske sangka panjenengane Cantika Cahayu. Yo kene kanca-kanca sepoti sing penak. Yusanggaria Selamat malam. Selamat malam. Orang nyeluk kakung kaya di kapan tak tutuk. Nggih Om kok saiki duk kakung. Aku ki ben rada nom didik ngono lho. Masa nom? Ya aku ki ya ora apa-apa tuwek ora apa-apa celuken Om. Oh iya Om. Ben awet urip ngono lho celuk Om ya. Kayak diceluk Mbah piye? Ya mbah ya ngono kae lek mbah ya ta. Iya. Cantika. Nggih. Hah? Nggih. Aja nganggep iping rada seloyo iki. Piye? Ndak bareng. Ndak bareng. Rada loro iki. Mas. Iki krono rada loro iki, Mang. Rada loro. Wah, piye iki, Mang? Arep mangkat rene teko ngepek Blitar Ngetan iki, Mang ya. Oh. Parane ngulon wayahe Ngetan. Iya. Cantika, ngaturke pambagi wilujeng dalu nok Cahayu saking para tamu undangan. Nggih, iki mai sapa iki? Lah, celok. Dalem. Tante. Kakak kok. Oh, kakak. Kakak. Oke. Kakak iya. Iki anake sapa? Anake sapa iki nggih? Anake anakku, Mbak. sapa? Iki anake sapa? Wedi roh rupaku. Wedi. Oke, Cantika. Kita hadir di kediaman Bapak Sumari. Bapak Sumari. Dalasan Ibu. Ibu sinten? Ibu Tumijah. Ibu Tumija. Oke, ini yo ngaturke pambagi wilujeng dalu nok Cahayu. Diucapkan selamat malam untuk semuanya, nggih. Sapa iki lek nyeluk bapak-bapak apa Ya mas-mas? bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Mas-mas endi? Yo enak iki Mas. Aku iki golek-golek endi Ini mas? sor-soko iki termasuk emas iki. Oh, emas. Ya Allah. Nggih. Wes, iki urungane nawala, Nduk. Oh, nggih. Mungkin saking Bapak Ponditi, Mas Freddy tembangin apa, Mas? Manut ya. Bapak Ponditi tembangin apa? Tong ketembangmu apa, Tong? Oh, manut request. Oke. Wah, Bapak Rukun wilujeng dalu. Wah, bapake kompak lalu iki. Wes, para big boss iki ya kelompok. Nah. Wah, Ayah Raka yo teko. Ayah Raka saking lalatan Kali Batur. Wah. Ini tahun ngarepe arep magang lurah tuh ya ta. Jadi EO apa lurah langsung. Bes. Ya, iki tembangnya sama toh, Nduk. Nggih, niki. Sampun. Sampun apa? Sampun ready tembangnya? Sampun. Semoga Nggih. debateng sagunging para tamu sugeng midhangetaken tembangan saking kadang-kadang Yusanggaria lumantar swantenipun Cantika. Nggih, semoga Mas. Sesaran Sanggaria Campur Sari. Aku kan setia satu
Tandayati masak seni Mugi lestari ya. Oke, dilanjut. Lanjut. Lanjut, Mas. Aku ki lek Nyapa? mugi lestari ya. Wes. Iki lek sing nyanyi awakmu iso ngenok. Lek sing nyanyi Denti ki mang tak cocoke karo postur tubuh. Mugi. Nggih. Dilanjut nggih. Mugianto berkah witi ati kamu tansah Sesaran campur sari sanggaria. Apa piye? Lo. Ae. Aku kan setia satu Andika pangayomanku terus nyata Ya. Wis enak jan. Iki suarane Pak Lun no. Oke.
Kaca iki mang sing duwe mantan ndak melu. Wes. Mugianto berkah. Iya.